Sego mebul lagi mateng, cocok ge sarapan iki. Halo Cah, balik meneh ning konten Mbak Titin ya. Iya ya Cah, esuk iki kancane aku masak ning pawon sederhanaku. Iya Cah, Dino iki kowe masak apa? Nek aku dino iki ape masak balik ning jangan asem. Lah piye requestane Mas Bojo njaluk jangan asem karo bothok rempelo ati Cah. Kowe tau masak ta ora Cah jangan asem lawe bothok rempelo ati? Nek urung kok njajal ya. Lho ya kucing kowe dengan setia ngenteni aku masak. Ojo salvo karo swara mbek-mbeke wedhus ya Cah. Lah wong pancene aku duweni ya rumatan wedhus. Isone ya mbak-mbek. Lah kon piye? Janganane wis tak irisi kabeh langsung sapsep apa tak umbah ae. Janganane tak grojok banyu, tak umbah sapsep. Diumbah nganti resik. Nek wis bar ngumbah janganan, iki genti ngumbah rempelo atine. Rempelo atine diumbah nggen gurih ben ora amis, mambu janganane. Lehku tuku rempelo ati iki mau 5 iji 10.000 Cah, menurut murah apa larang? Nek menurutku ya wis umum Cah, rega semono. Iki lehku tuku rega ning omah ora ning pasar. Bar kabeh lehku ngumbah langsung ae iki rempelo atine siap-siap ape tak iris. Sadurunge ngiris rempelo ati, njegurno janganan sik Cah. Banyu godhokane wis umum. Dino iki aku jangan asem krai karo donglong. Aku nek jangan asem dong jeruk karo laos ora kari. Bariku bumbu sing diulek langsung dijegurno pisan. Kowe nek jangan asem piye Cah bumbune? Aku ya mok bawang brambang lombok terasek karo asem ngono kuwi kowe suweger Cah. Bar bumbune nyemplung donglonge melok dijegurno pisan ya Cah, diudek-udek, dienteni nganti medhok. Aja lali dibumboni uyah gula karo obat masak utawa micin ya. Nyambi ngenteni jangane mateng, aku ngirisi rempelo atine sik ya. Rempelo atine iki engko ora tak godhog sik, langsung ae tak blebet karo bumbu ya. Soale lehku masak nang rada tawanen. Gara-gara Mas Bojo jarine ora lunga gawe, lah ternyata dadak malah lunga kerja. Bumbu brengkesku iki ya bumbu kaya padha umume rek gawe brengkes lho Cah. Rempelo atiku tak bumboni, lah kok janganku wis mateng, langsung tak entas ae, tak entepi dandang ape nggo ngedang brengkes rempelo atine. Dientemno sik dandange disambi karo bunteli brengkese. Iki mang brengkese tak jajali kurang asin Cah, tak dilat dadi tak imbe uyah sithik. Wis bar tak ulet rata, saiki tak ciduk tak wadahi godhong. Nek bungkus kaya bungkus bothok ya Cah, nek dibungkus kaya brengkes engko padha mencotot kabeh bumbune. Ndang satset ae lehku mincuki, tak bunteli kabeh selak dandange umup iki banyune. Lho ya gaweanku cepet wis ndang bar. Wis rasah diguntingi godhonge wong ape dipangan dhewe ae. Dandangku wis umup leguduk langsung ae tak tumpangno brengkesan rempelo atiku, tak tutupi sedelok. Lho ujug-ujug wis mateng ae brengkes rempelo atiku langsung tak entas kondur pawon. Tak entas kabeh dokok piring. Aku wis ngeler sego, janganku wis mateng, bothokku ya wis mateng. Langsung tak ciduk ae tak tumpangno piring, siap nggo sarapan.